Karapaku kaya ngene iki. Lero celanaku tenan nek bojoku ora gelem ngombah jan. Pokoke nek pramugari munjungan nyatu tak celek lek metu daerah munjungan. Aku mek sukan karo wong munjungan men. Sumirat kuning semuna Sarya wanci sore nang terminal Blitar kaya muntah pake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet-gremet niat jalan wis harapan baru lagu alon kumrendang swara mesin saya krungu banter ngajak rerikangan kanca gareng ngene. Wayangan ya iki menungsane. Ya krasa alika tak usah. Pandah karo Mbah Lurah Dadeli, Bro. Asik. Munjungan tetep eksis. Surya Laras. Asik. Monggo Mbah Dadeli. Saya keprungu badan ngajak rerikangan nang budakku sendiri atas dites rasane pias nang sadalan-dalan kowe males masih bersama Surya Laras, Bro. Pring abus bergoyang.
Monggo ingkang ngersakaken tembang sesingitan tembangipun katur sumangga sarengane Surya Laras KR Pro Media ugi Gana Audio pokoknya sip lah ya. Monggo Mas Haji saking Jombang lelagonipun sesingitan katur jenengan Mas.